zaman-zaman akhir ya lo kan mau selam yak tadi si Pak Husun pun ya. Mari aman-aman jaga ya lo jaga ya lo jaga. Iya Rob. Mustafa,
zaman akhir ya Allah, menjadi jaga oleh Allah ya Islam tidak akan pun ya Allah ya Rabbi bil Mustafa humul Fatihah. Pak Bu, semangat Pak Bu. Niki penyunan saya napa sae? Saya napa sae? Sesu RT kali bobosan nggih. Sampan dongakna wong samana se-Indonesia berarti sampan ganjarane ya ditongakna apik Allahumma. Nggih. Wis moga tonga menika mangke niki ya Allah kanthi muslim ya tresno ingkang rasa kula nggih. Kalau slamet dunya kra slamet ya iki tak suwun karo Gusti Allah karo sing kuasa, betul? Lan negara ini bisa paling aman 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 selamat dunia akhirat. Moga kanthi doa semeneka tetang kaijaban Allahumma. Semangat Allahumma. Pak Bu, lagi panitiane di samping mangkiniki syukuran tahun baru dong. Ge karo ngiras ngirus karo maulid ge. Sehingga sana mulut dan kulo begini Wonosobo ya si maulid. Sing pentingnya sing gandeng, nggih. Niki kan mulut ge, badha mulut ge sing gandeng go muludan. Insyaallah deniati sing mantep. Nggih. Wangsul kalian monggo sareng-sareng sing ndora utem mriki. Kiye panitane wau ya lekronat monggo sareng-sareng. Deniati golek ngaji sing ikhlas lahir batin. Kok ben golek donga pada mandi golek ngaji pada sing ikhlas ya. Kau ngaji digambarna kondongoso dongilo. Sebab ngaji iku dadi pengilone, bener luput bakal ngerti lelakone. Sebab ngaji iku dadi pengilone, bener luput bakal ngerti lelakone. Lamun ngilo bisa pupuran kang roto, oleh noto jilbab luwes langku motop. Lamun ngilo bisa pupuran kang roto, oleh noto jilbab luwes lantu motop. Lamun orang ngilo mungkin koyo badut, orang ngerti yen pipine gupak lendrut. Rumang sane uli dandan wis ayu, jemul poro konco kabeh do geguyu. Pak Bu, mau ngaji kondong moco, hei mau Islam ngilo karo Quran pasang burung. Koyo orang kemasin, hei ngilo karo katis pun pas nopo dereng. Paham boten? Paham, paham. Kondo ngoco geng, ngoco karo Quran pun pas nopo dereng, ngoco geng karo katin pun pas nopo dereng. Kalian niku maksudnya nge? Nge? Ben ngerti api ke ben ngerti elek ke, betul? Mula nangger pancen ngaji sing dadi pahala keton berkebar pengajian. Upamane kok kesindir keton elek ke, ojo jengkel istighfar mo astagfirullah, astagfirullah ini. Siap apa siap? Anda mau ngaji ganjarannya gede bareng ngaji malah ngerasani jantung kegaroman kebakaran udah deh ayo ke walaupun kayak gimana seneng kok jantungin pada ranking-ranking ke udar ke tetap luar biasa sih rawuh. Aloma aloma itu bareng insyaallah dikitnya ciri-ciri lah kapan sih kursari insyaallah ke bareng tenang insyaallah sarang-sarang ke dasari ngaji neng kok ben boleh ngaji pada jadi amal nyebabke kena gawasila podo kepenak panitia ngoten Allahumma amin sarang-sarang ya Bu.